Ken gandengen Ken, Mas Gari digandeng. Nah, jan kaya putune ngeterke mbane puskesmas ya. Ora apa-apa, goleke kesehatan kok. Ora roman ra paten. Aja nesu to. Cek gula. Kecing manis Lah biasane wis tuwa ki kudu cek ngono kuwi. Yo cek-cek ning ora kakan penyakit to. Ya, do dewa, nduk Ken. Ayo wis nyawang kini nih Ken. Ken dituntun Ken. Asyhadu alla ilaha illallah.